su, kang selupan demit panglimbang limang menit kapade iso kenjil matius bab songo ayat telung puluh luru, tekan ayat telung puluh wolu. Bien aku nate duwe murid kang nandang keterbelakangan mental. Guneman, pamikiran tandu i ura cetro, lan tindak tanduke ora cetha saengga angel digagapi lan dimangerteni Butuh sawi jeneng kesabaran kang buhur linanndean sikap tresno asih kang tulus, kanggo bisa nuntun lan jerateni muridku mau. Nadian rekoso, nanging ana prastawa prastawa kang gedkake ati lan gawe bungah.Y bocah iki sing kanthi perapan bungah sumringah melayu- melayu mapak rikala weruh ketebangku mlebu gerbang sekolah. karu gemremeng sing mbok menawa karepe nembang bocah mau bengak-bengok. Uu uh, i u uh, er u uh, i. Uh, uh, uh. Sabise nyelahake tas ono meja ing ruang guru, dheweke banjur ngambung gigir telapaan tanganku. Saknalika umblan iler nelesi tanganku. Bot-bote duwe murid istimewa yo ngene iki. pikirku jroning ati pengalaman puluhan tahun kepungkur balik kembali waring pikiranku rikolong lelimbang wawasan dino iki aku rumong sebejo kakak parngake ngicipi ngomong bocah kekasih alah waktu iku aku dadi ngerti menawa pengalaman waktu iku durung sepiro tinimbang yang berayat kang kanggunan wong bisu tambah kang selupan demit Wong ngemunah bocah nandhang keterbelakang mental wae butuh sawijining kesabaran kang dhuwur sarta karep kang gedhe. Apa meneh kudu ngemunah wong bisu kang kang selupan demit. Aku melu ngrasakake kepiye rekoso lan karepotane keluargane. Mbade kekarepan si bisu wae ora gampang. Apa meneh mbade kekarepane wong bisu kang selupan demit. durung menawa demit kang ngklupi seneng celelekan lan ngganggu, ngganggu dolanan sing waras. Mesti bakal tansah urwet lan rekoso kahanane. Mbo pirang sasi lan pirang taun si bisu kang supan demit urip jroning berayat mau. Mbo sepira tuhulan grekute keluarga si bisu ngumbulake donga marang Allah Pangeran nyuwun kekuatan lan pangenteng-enteng. Ning wektu iku, bareng karo rawuh lan sabdani, Gusti Yesus malik panandang dadi kabungan. Si demit katundung saka si bisu. Kang minggat ora amung demite wae, nanging bisune uga melu minggat. Deweke bisa guneman kanthi becik, kekarepane uga gampang dimangerteni dening liyan. Kabungan uga dialami lan dirasakake dening brayate si bisu. Brayat mau bungah-bungah muji Allah marko wis kaulake saka saking panandhang Para sestresno PLM kinasih kagem panjenengan Kang Mbok menawa kudung ngrumat warga berayat kang nandang leloro mligine lara bisu aja cilik ati Gusti tansah paring kekuatan saugar-sauger panjenengan tansah cecaketan lan asrah diri mring panjenengane Kagem panjenengan Kang kanugrahan nang sip becik ora kudu kanggonan warga berayat Kang Nandang lara bligine bisu tinimbalan andum pangenteng-enteng marang sedulur-sedulur mau kanthi cara ngono mau awake dhewe wus sambung asto dalem Gusti Kang moho Welas Sakiki ya padha mujuk konjen asma dalem yang Rama saha Hyang Putra tuwen yang Roh Suci amin Gusti Yesus ibu luhur lan agung kapribaden patuka kata tiyang sami bingah lan luhur kenalah amargi nampi lan ngraosaken sih welas dalem ing gesangipun Muki, kawula ugi saged nyumerep sedaya kasihanan dalem menika saengga boten kelukru sawanci nandang rekaos lan kasangsaran Muki, kawula ugi saged datus sambung asto dalem nglelipur lan neguhaken sederek-sederek ingkang peteng manah lan pupus pangajeng-ajengipun awit maneka warni panandhang Amin konjo ngasmotalem yang Rama yang putra tuwin yang roh amin